Nalindra ing Maespati Sri Harjuna Sasrabau Guna Prayitna kowe mung kare ngarani arep darbe pamundhut apa diajeng waton kowe gelem nglanggati apa ingkang dadi katresnaning pun kakang lumahing bumi kurebing langit kiblat papat ora genep loro wanita ingkang minangka dadi nujuning rasa careming ati ya mung kowe Citrawati. Mula kang saka iku ingkang ana tambuana ingkang ora ana takokna waton nggonmu darbe pamutah lumrah yen kasandang dening titah pun kakang Sagum Budidaya Citrawati bakal mulya uripmu yen lakon dadi garwaning pun kakang lenggah jajar ing negara Maespati. Citrawati tambanana brangtane pun kakang diajeng wong ayu jonggrong-jonggrong malang gelunge mesemo sak deliringan kinarya tamba brangtane pun kakang Citrawati hayu takjak manjing ana ing kanthil pagulingan anggep yut ing madaning bebrayan agung welangin samudraning asmara silem palimunan Citrawati. Tujune ana kowe Pate Surata ngadhep ana ngarsaning ingsun. Inggih kawula nedhat kasinggihan Gusti kula. Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Kula tingali paduka mijil saking kanthil pagulingan. Kok geragapan ketingal goreh rongeh mboten jenjem penggalih paduka Gusti kula sinuwun menapa ingkang dados gembolaning penggalih paduka Gusti kula sinuwun. Patih Surata kawruhanana ya mengkene rasane wong kang nandhang asmara gandrung-gandrung kapirangu ora genep loro wanita kang minangka dadi nujuning rasa careming ati ya mung kejaba putri saka ing Magoda atmajaning sinuwun Prabu Citradarma ingkang wewangi Dewi Citrawati. Menawi ngaten paduka ingkang sinuwun kayungyun kaliyan Dewi Citrawati sekaring kedhaton ing Magoda mengkono Pati. Nggih,
Mbok bilih Paduka Sinuwun Prabu dereng priksa keparing kula badhe munjuk atur lepat diagung pangaksami Paduka Sinuwun. Waton aturmu bisa gawe pepadang ora nampa duka. Kacariyos bilih ing negari Magoda menika prasasat kados dene banjir mangsi sarah dlancang awit saking kathahipun para penglamar saking manca negari ingkang nedya ngayonaken kusumaning ayu Dewi Citrawati. Kacariyos bilih Dewi Citrawati menika pancen wanita ingkang ayunipun sesigar jagat ngungkuli kados widodari. Ampun malih Paduka Sinuwun sedhengipun kula ingkang abdi kepatihan sampun sepuh kemawon inggih menawi dipun keparengaken inggih saged ugi kepencut. Aja mung jeneng ingsun wae. Kowe ora tak rilani yen kowe bakal keperanan kelawan Citrawati golek liyane Citrawati wae. Nggih, pun boten menapa-menapa yen ngaten sinipun. Sawetawis wonten kuciwanipun. Kuciwane apa matura? Kelenggar menika Dewi Citrawati sampun sinengker. Sampun sinengker. Ratu buta inggih menika pun Prabu Darma Wasesa nalindra ing Widarba. Nalindra ing Widarba Prabu Darma Wasesa. Sinuwun penglamar Paduka ing mangke saged kasembadan nggenipun badhe lelumban warih kekosok madu kang sari sauger saged mapaki agengipun saged mejahi Prabu Darma Wasesa ratu ing Widarba menika ingkang nyengker Dewi Citrawati sinuwun. Yen mangkono nadyan abote kudu nyabrang segara getih bakal tak tempuh Patih Surata ingkang baku bisa kasembadan sedyaku mboyong putri saka ing Magoda Dewi Citrawati. Lajeng keparing Paduka ing sinuwun ngiras pantes golek sisik melik lan golek jago wiring kuning kanggo nyernake Prabu Darma Wasesa. Nggih, kaliyan Paduka Sinuwun Prabu Harjuna Sasrabau ing abdi nyuwun pamit medal jawi sinuwun.
Hong nangarcana sekaring bawana langgeng ya Gagungger Sumantri kula wonten dawuh pangandika Kanjeng Rama Penemban pirang-pirang dina iki tak sawang semune kowe kok rengeh ora kerasan yen awan angel nggonmu mangan yen wengi klisak-klisi angel nggonmu nindra prayogane kowe Wudarna matur kelawan pun bapa supaya ora duna dungkap sangga runggi matura Ngger Sumantri. Inggih duh Rama Penemban yektosipun sampun boten kirang setunggal menapa paduka anggenipun paring pengayuman dhateng ingkang putra kula pun Sumantri ananging kula kepengin sanget ngetingalaken dharma bekti kula Kanjeng Rama. Iya, kuwi gegayuhan sing luhur, sing becik bakal ngetokke dharma bektimu kanthi cara apa Sumantri matura. Inggih, raning kula sampun dewasa. Raning kula sampun dewasa, wiwit kula alit dipun gula wentrah, dipun pinteraken dening paduka Kanjeng Rama Begawan Suwandagni miwah Kanjeng Ibu Danu Resmi. Iya, nanging raning kula sampun dewasa, kula kepengin sanget males labuh labet paduka Rama miwah Kanjeng Ibu, kepengin sanget males banyu susu dene Kanjeng Ibu ingkang sampun ngandhut nglairaken bapa ingkang sampun nurunaken wiji dhateng ingkang putra kula pun Sumantri. Njur karepmu keparenga dinten menika do Kanjeng Rama kula badhe nyuwun pamit saperlu kula badhe ngenger badhe nderek suwita wonten ing negari Maespati Kanjeng Rama. Niat ingkang becik, niat ingkang luhur, kowe kepengin ngenger, kepengin suwita ana ngarsaning Sri Harjuna Sasrabau mekaten Kanjeng Rama. Iya, dasare kowe wis dewasa ateges wis titi wancine lamun to kowe ngulir budi, lamun to kowe ngulir budi pamriya apa kanggo tata-tata sinau karben mandireng pribadi besok yen kowe wis mengkoni wanita supaya kowe ora kaget meneh. Sebab ngene ya Ngger, sing jeneng urip ana bebrayan agung iku ora gampang. Urip ana bebrayan agung iku ora gampang. Loreke kuwi werna-werna. Kowe bakal ketemu karo menungsa king loreke abang, putih, kuning, ireng. Ana kang nengenake kautaman, ana kang nengenke marang piwulang agama suci. Nanging uga ana golonganing para kawula ingkang senengane mangan enak manikertu adu jago, ngumbar kamurkan, ngumbar kesenengan, molimo diuja kuwi ya ana. Inggih, sebab jagat ingkang gumelar iki kabeh uga mapan jagat ginulung. Jagat ginulung iku jagating menungsa. Jagat gumelar kabeh ingkang kumelip ing jagat raya iki. Ana awan, ana wengi, bungah susah begja cilaka. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Mula ya Ngger tak suwun kowe kudu sing waspada, kebak pengati-ati. Inggih, sing tak kuwatirke yen nganti kowe srawung metu saka pertapan Jatisrana ketemu karo pawungan ingkang senengane mangan enak, dem-deman, ngunjuk, tuwak waragang, ciu jenewer, mensen double kiwi. Kejaba kuwi dadi laranganing negara, uga dadi laranganing agama. Aja ya Ngger. Inggih, badhe kula candhi Kanjeng Rama Penemban. Sangumu apa? Kok kowe arep suwita? Sangumu apa? Mboten wonten sanes.
namung kejawi karep madhep lan mantep. Telung perkara karep madhep lan mantep kasinggihan mekaten Kanjeng Rama. Iya bagus yen mengkono bagus, nanging eling dieling kowe arep suwita mongko sing tok suwetani kuwi Ratu Titising Bathara Wisnu Sri Harjuna Sasrabau. Inggih kowe mung anak pendhita kudu ngilu githok ngukur karo derajat. Anak pendhita wae mapane ana ereng-erenging gunung, adoh karo ratu mung cedhak karo watu. Kowe aja ninggalke piwulang sing utama, aja ninggalke unggah-ungguh, aja ngiwake, aja nyingkur uda negara. Kowe kudu bisa mapake empan papan lan adepan karo sapa wae, ana ngendi wae lan wektu apa wae. Kowe kudune bisa ngerti tanggap karo kahanan. Inggih ngestaken dawuh, aja nganti kowe anak pendhita kok duweni watak gendhung, watak umuk, kongas, kibir lan sak piturute. Eling yo Ngger Sumantri, wong kang kibir, wong sing gendhung, wong sing umuk, kuwi tundhone bakal nyilakake diri pribadine. Ora bakal ditresnani sedulur kiwa tengen, ning malah kepara bakal didoi. Mula yen bisa kowe dadi menungsa, dadi satriya, muga-muga ditresnani marang sak pepadaning urip. Muga-muga ditresnani marang sapa wae. Minangka sangu kowe bakal tak paring ngampil pusaka wujute senjata cakra. Wujute senjata cakra. Eling yo Ngger sak temene pun bapa iku kadang taruna tumrap Nalendra ing Maespati, yaiku sudarmane Sri Harjuna Sasrabau, yaiku Prabu Partawirya. Iku kadang werdanipun bapa. Inggih rikala jaman geger Maespati biyen, pengamuking saka Lokapala Prabu Wisrawana pun bapa ingkang tinanggenah gawe pepadang diampili pusaka Maespati wujute senjata cakra. Mulawa sak trepe yen kowe suwita ing Maespati nyiras pantes pusaka iki kondurna ing ngarsane Sri Harjuna Sasrabau. Prastawa timbalan dawuh paduka daya-daya madal pasilan nyuwun pamit majuwa lan tampan ana senjata cakra kinarya sifat kandel kanggo piyandel ning aja kemendel. Inggih duga-duga digawa ngati-ati aja nganti keri, muga tansah lebdeng karya Ngger Sumantri. Buta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana Duh
Bapa aku arep takon. Peltapan Jati Celana kok cepi temen Kakang Adli ana ngendi apa? Kakang Adli kok gak ana, lunga ning ndi? Tak goleki ning buli gak ana, ning alepan ya gak ana, ning pinggir dalan ya gak ana. Senengane Kakang Adli kuwi nek nongklong ning terminal tak goleki ya gak ana. Ulung lunga ning ndi Bapa? Anakku nggir Sukasrana. Piye? Ora susah kowe tambuh utawa goleki sedulurmu Bambang Sumantri. Sing baku kowe bebarengan lati kelawan pun bapa. Mergo anakku ya mung loro. Kowe lan sedulurmu Sumantri. Ning lek aku wis dilalke jaman biyen aku la iso picah karo Kakang Adli. Kakang Adli ning ndi ta apa aku kangen oleh iso picah karo Kakang Adli. Dheweke lunga mung ninggal pesen njaluk ngapura kabeh ni ana lupute karo sapa wae mbok sing disengaja utawa ora ya karo wong tuwa karo sedulur karo kanca ninggal layang sak suwek mung kaya ngono. Wah ora ngandel maca ninggal layang kok gak ngerti alamate le lunga ning ndi Bapa. Nek aku ngerti kowe tak tuduhke ora sandadak kowe takon mesti pun bapa sing bakal goleki. Ya iki sing dadi bingunging atiku ngger. Ing atase ninggal layang sak suwek lunga ora pamitan. Mbuh parane ana ngendi? Apa ning kutha, apa ning desa utawa nggawa wanita kuwi ora cetha. Wah, Kakang Adli, Kakang Adli. Kowe pinter banget, kowe bagus banget kok kowe lunga ci Kakang Adli. Piye Kang Adli? Lah nek kowe lunga terus sing ngalep mandhegani kelawitan Jati Celana sapa Bapa? Mongko nyawane kelawitan Jati Celana ku ya Kakang Adli. Iya bener. Ora mung kowe pun Bapa ya ngalembana kaya ngono. Kendangane temaplak apik banget. Ning kok Kakang Adli gene kok tegel temen kalau aku ninggalke peltapan Jati Celana. Duh, Kang Adli, Kakang Adli. Upama kok kedanan kalau cinden mbok ngomong wae. Ngomong wae. Lho kok ngentengke matu kowe to? Maksudku ngene lho Bapak nek upama le minggat kowe mlego kedanan kalau cinden mung kali ngomong cinden ngendi sing dicenengi Bapak mengko aku cago nglamalke aku ya gelem. Upamane kok wis ndek bojo kon megatke aku ya gelem. Upamane kok sing dicenengi ketemu cedulul engko ya wis kawin lali ngono wae Bapak aja ning kene lak wis padha wae wong liya karo wong liya wong tuwa lah sadine ngerti kalepku ngono Bapak. Wis yo ngger kowe ora usah ngarep-arep kadangmu Sumantri. Olah Bapak olah aku kangen banget olah pica-pica karo Kakang Adli. Aku kudu balen kalau Kakang Adli aku tak melu ning ndi Bapa. Sukasrana rungokno sing kanthi cetha ya ngger. Dina iki sedulurmu ya Yogaku Bambang Sumantri wis lunga saka pertapan Jati Srana. Lungane kadangmu oncate Bambang Sumantri duwe gegayuhan kang luhur. Kepengin labuh-labet tumrap nusa bangsa negara kanthi cara ngenger ana kraton Maespati ngger. Oh, Kakang Adli, Kakang Adli. Lah kok kaya ngono kowe tegel temen kalau aku Kakang Adli. Kowe lina wengi baleng kalau aku lae tau picah. Ngandel lah kapokmu kapan kowe lunga lah ngejak aku. Ya jadi hujan balat kaya ngene. Kapok kowe Kakang Adli. Ya aja ngapok-ngapoke wong ku ya sedulurmu. Alah, dulur-dulur apa? Wes angele popo piye? Entuk oleh entuk aku njaluk pamit arep menyang endi? Wong yo udan-udan kaya ngene. Coba. Wong udan kaya ngene.
mongko nggone ya becek kabeh. Upama arep metu saka pertampan anane ya ming jijik. Ngalor ngidul ngetan ngulon ora weruh ming dadi kotor. Ah ola. Ola apa-apa. Ola lega atiku nek aku ola gegandengan karo Kakang Adli. Wong dheweke tulu wae ya baleng aku. Alek mangan ya aku sing kon ngladeni. Dheweke sambat balunge dololo aku sing mijeti. Ning saiki Kakang Adli baleng alep peluk kutha kok aku ditinggal. Bareng alep dolan ning kutha kok aku ora dikanthi. Ateges Kakang Jumantri wis tegel banget karo aku. Mula bapa lilakno dina iki aku njaluk pamit. Tak tututane nang dilakune Kakang Jumantri bapa. Sukasrana, Ger, Sukasrana. Oh, Bang Agung, Bang Agung. Kowe dikandhani wong tuwa kok orang gugu. Bapa kuwi sing mandi dongane. Ibumu sing mandi kuwi sepatane. Merga ibu dadi pertapan, bapa ingkang minangka dalan lantaran tumuruning wiji. Bapa biyung iku salokane Gusti Allah katon. Sadurunge manembah karo sing maha kuwasa, kowe kudune ngabekti karo wong tuwa, Nger Sukasrana. Ning gene kowe kok ora nggu karo kandhane wong tuwa. Mongko petungku iki tinemune dina kang kurang becik tumrap kowe. Tinemune iki dina pupak pusermu. Lah kok kowe budal saka pertapan Jatisrana mau ngarep goleki sedulurmu Sumantri. Oh, Hyang Agung, Hyang Agung. Kalepatanipun yoga kula ingkang nyuwunaken pangaksami Hyang Agung. Tak sawat puja mantra. Puja hastawa lan puji hastuti. Muga-muga lakumu aja nganti nemu sambil kalana ing tengahing dedalan, Nger Sumantri lan kowe Sukasrana. Kalepmu kowe ninggalke aku Kakang Adli, ning aku percaya lan aku yakin kowe ora bisa urip yen ora bebarengan karo aku. Kowe ora bisa urip yen ora bebarengan karo Cukacelana, sebab sing wis-wis apa-apa ki ming njaluk tulung, apa-apa iki ming nembung. Ya ming tujune aku sing dadi adimu, ususku dawa, Kang. Nek ususku la dawa piye? Wong kowe nek nembung kuwi ya ora nganggo etung kok ming maton nembung. Nembung tak ulungi ya wis ya wis. Mongko ya ora genah tlonjonge apa dijoli Pekalangan apa dijoli omah ya ora. Ning ya ora apa-apa wong kowe kakangku, kowe sedulurku kok, Kang. Ana tetembungan tega lalane ular tega patine. Tak awat-awati kowe, Kang. Kowe tak goleki. Aku ora
seneng nek kowe cedhi. Aku lah seneng nek kowe ning ndi papan kok kowe napa lu beda utawa alangan. Adimu iki cuka celana aku sing bakal nglewangi. Tak jangkung saka kaduan. Tak jampangi lakumu Kang Adli.